kawula nuwun. Nyuwun-nyuwun pangapunten ingkang tanpa pepindhan kunjuk para pepundhen para sepuh sawetawis. Kula sakonca saking Campur Sari New Arista ingkang mijil saking Banjarnegara, desanipun Glempang, Kecamatan Mandiraja, ingkang dipun pandegani kalian seliro dalem panjenenganipun Mas Roko Miung sarengan kalian Ibu Siti. Sawetawis kula namung ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, Om Santi, Namo Buddhaya, salam kebajikan. Konjung dumateng para pepundhen, para sesepuh ati sepuh ingkang pono ing pamawas ugi ing lebda ing pitutun ingkang tansah sinudarsana. Nuniki keparenga konjung selira dalem panjenenganipun Bapa Kades Kinarya Songsong Agung wonten ing Desa Tayem, dukuhipun Bongas. Sajonjang prangkatipun ingkang tansah kula dherekaken peranatan ingkang sampun kalampah. Ugi boten supe konjuk dumateng slira dalem panjenenganipun Bapak Ratana miwah Ibu Rasia ingkang wanci menika netepi darmanipun asepuh Amiwaha Suta ingkang putra putri nunggih Kusumaning Ayu Monika miwah Bagus Afif ingkang wanci menika ingkang sampun ijab kabul kanthi sah mungguing agama sah tumraping negara. Lumantaripun Bapa Pengulu ingkang saking kantor Kecamatan Karangpucuk. Kula tansah dedonga mugi kemawon atmaja pinanganten saribit dadosa kulawarga ingkang sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Ayem tentrem kalis ing sambikala kaparinga bagya mulya lepas kapengkoking bebaya sumingkara dhateng kaya mimang rahayu nir saking sambikala. Nyuwun pangapunten konjung dumateng para pilenggah kakung sa putri tamu Bapa miwah Ibu ingkang sampun ngrawuhi tuninggi ingkang sepisanan namung aturaken sugeng dalu sugeng pepanggihan kalian Campur Sari New Arista mijil saking Banjarnegara, desanipun Glempang Mandiraja ingkang dipun sesepuhi kalian Roko Mas Miung. Namung nemu pangapunten nggih Bapak Ibu ngengeti menika rening wulanipun wulan Bodho Badak, anggapan cara mriki Badak. Sepisanan namung aturaken sedaya kalepatan. Sanadyanto kula niku nembe pinanggih kali panjenengan krana tiyang gesang niku boten wonten ingkang sampurna. Wontenipun menika luput lali lan dosa miwah boten sopanipun. Niki kula nyuwun pangapunten ingkang tanpa pamih mugia panjenengan kersa maringi pangapunten dhateng kula sak warga lumantaripun dinten riyaya menika kalebur saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sowan kula sarengan kalian New Arista Banjarnegara. Bapak Ander, jejel apipit para sebo, para penyanyi-penyanyi utawi waragana ingkang samangke arsa anglipur dumateng panjenengan sedaya tumapakipun Bapa Ratana miwah sakeluargi atmaja pinanganten sakibit. Mugi-mugi kemawon Bapak miwah Ibu ingkang samangke kula sakonca anggenipun langrimuk. Kula sakonca anggenipun anglipur dadosaken gumbira salebeting nala, bingah salebeting manah.
ya winah ya ing asep sinimpan telenging kalbu pambukan